Assalamualaikum dulur-dulurku semuanya. Iki Bu Yani siram-siram ya lur. Ini lho lek pagi kegiatan Bu Yani. Disirami terus ngene iki ben seger. Ben subur. Niki lho kenikir sing tak panen ndek iki wis mulai bersemi neh lho. Lho ya ta? Iki sing tak panen wingi lho lur. Wis bersemi maneh, alhamdulillah. Iki 2 hari gak udan lur. Jadi ya disirami ngene, engko lek udan gak disirami lur. Lho iki lho lur, ngene iki wayah ngresiki ngene iki. Kembangi-kembangi ngene iki wayah ngresiki lur. Nggih lombokku. Sedina panen siji, panen loro. Lumayan, ngono kuwi bukan masalah piye-piyene ya lur, kepuasan, kebahagiaan lah intine. Nah, iki parene wis enek sing lur, enek sing wis tumbuh. Apa wis metu buahe pare. Sik ngapa-ngapa tak sepene ya lur. Niki lur, lek gak udan tak sirami ngene, tapi engko lek udan ya gak tak sirami. Ya toh, nggih pare. Serene yo subur kabeh lur. Durung sempat mecahi lombok iki lur. Sik repot lur. Kenikirku wis mulai bersemi lagi ya lur ya. Niki wis lur ya tak tutupne bar iki buaki suket-suket cilik-cilik ngene lur. Ngene iki tak jeboli ngene iki. Dadi masih ana ngene ratan ngene iki, ning ngene dalan ngene iki dalane gang ya lur ya. Tetep rapi, tetep resik ya lur ya. Sik ya. Tak tutupne lekku siram-siram sik ya lur, lekku berkebun. Wis